Guys, kita mencari kerang. Di sing entuk sapa? Sak mono gedene kok ora ketok gurukan opo? Hei. Nyala aku ora katok dipotonya. Lha apa melu? Eh ora iki. Kuwi sapa kuwi ora kenal. Di res entuk ora res? Kuwi koyo ngono ki nek koyo ngono ki golek emas, Res. Ngono. Kete. Kalo, kalo, kalo. Kae. Mari. Yo. Woi. Wis karep. Lah ora ketok sing ketok pupu edok lho, Cik. Ketok, ketok meneng ta ketok. Yo. Ndang to, Gak? Ndang to. Payunge ki kemayu. Wesnya, wes. Lah ki urung rampung. Lah enti nganune? Si payungmu jek. Lia, mau jare ku mayu. Lah mau jek. Ndi entuk? Piye lek golek? Dicuthek-cuthek ra. Ngono tangan lu tahan kono kok isone. Piye? Tak gowokne payunge. Padune. Ayo. Dibuka kok sementara panas banget ya. Iya. Banyune panas kok. Pemaju. Pemaju. Wong iki kok gak wis sepatu lho. Yo. Ya aku dhek ora tak dicopot to. Aris, Aris golek kerang apa golek emas kae kok diopyok-opyok ngono iki. Dhek oleh cangkange to. Lha lho. Apa ora enek, ora enek. Lah iya kok ora enek iki piye? Jarene oke. Lah kok aku ora entuk? Paling oke di sebelah tengah. Mama. Koning tengah jeneng kok ora. Ayo tiwasa nggo sekop barang ora entuk. Lah lho ora enek ah. Kok ora enek kok. Tiwas kok nggo plastik, lah nggo plastiknya 10. Lho lho. Yo boleh yo ayo romanmu iki. Awakmu ora rota plastik sing budi. Tapi api yo pasire jane bentuke. Pasire, pasir go mulih. Iki lho. Ora kok iki lho. Kok iso menggarit-garit? Yo kuwi itu kerangku iki. Nek goleke kan memang kayak gini dire buka-buka ngene iki baru entuk ngene iki. Cangkang. Cangkang. Iki jenenge kurang gawe ya. Jarene sekop. Kuwi kan kaya ngene iki lho. Lah ya kuwi kulite, Ma. Anu sekop, sekop mangke ngapi. Termahal. Kayro blas kok ngono. Lah nggo plastik kuwi kaya pol. Jajal menengah rono. Mati ya. Tembung masuk angin. Wow, oh, dapat ikan tapi mati. Ikan itu ibu bukan ikan. Tapi dia udah jare mae. Jare mae. Mati ya. Dia masih sansin. Maksudnya gorengan tuh. Belum nyala ke api. Hi guys. Kita hari ini acaranya nyari kerang. Tapi yes. Dibule wong elek-elek kabeh, dadi ne kerange pada melayu. Ya, begitulah. Enggak mau emak-emak kurang piknik. Kurang piknik. Eh, payungmu rene kena luar rene. Ah! Lah kok bolong ya, Pak? Bolong, jiruk-jiruk bolok anu ikine. Jiruk ini kok orang nengisi ini. Loh. Oh.
Belum. Jenengane mah kopong, Mas. Ngomongi ditangkap polisi kok. Oi. Oi. Nah, kalau dia ada baby, ya ampun. Berarti ada bapak, ibu. Iya, betul. Nenek, kakek, dan om-om. Oh, mbok emak-emak sih. Iki. Banyune hanwa, oh, apa singune ah? Pasang surut lagi surut. Nah. Bongkarnya. Apanya? Lembu. Lah. Apanya? Lah kok ubah kok. Ngapus. Ngapusi. Iya. Padha ngumpet wae. Wah, weh. Ngeleng wae kuwi. Lah ya kuwi gede-gede malahan. Iki mau sing kudu ya. Ngumpet wae iki. Tapi nyepet ta? Nyepet to? Heeh. Api wae warnane. Lah ya kuwi. Iki capite siji totok iki. Sik kuwi sing dibayak ya. Lah mana aku tahu. Ini beda. Kayak metu, dedek metu. Pinter nana mau ngapain sampai mati. Si Cito nganu nih capite. Gede yo. Capite wah gede bo.